Ya iki sing tak suwun. Salumeng buming kureping ngakasa sing bisa ngaturake pusaka telu. Jamus lima sada tumbak karo langsung tunggu naga bakal tak laden. Katresnaku tumuju marang ing pawongan ingkang ngasta pusaka iki. Yen pancen jeneng sira tresna lawan aku merga pusaka iku. Nanging mbok menawa dasar tresna liyane. Iya. Tresnaku marang ingkang nggo pusaka iki ya mung sak kuku ireng Raden. Gene mung sak kuku ireng. Iya nanging mangerti ya. Najan to mung sak kuku ireng kuku iku dikethok sore esuk tukul. Dikethok esuk sore tukul. Mula tan ana watese katresnanku marang ingkang ngasta pusaka iki jiwa ragaku tak pasrahke Raden Kudajaya Pinang. Kagyatri sangga pirang parinangkul kinempet kampit dosang retnaning bawana Werkudara. Wah, Baladewa kakangku apa? Sakwise aku mlebu Taman Keputen lah kok iki ana pawongan bagus ning kok sajak lagak-lagane Nyolowadi. Wah, coba takonono. Wis mati wonten dawuh Prabu. Sapa pawongan iki? Inggih menika calon jatuh kramanipun ingkang putra. Loh, sebab apa? Lah kok kowe arep ngladeni wong bagus iki? Inggih ing ajeng kula sampun matur sinten ingkang saged ngaturaken pusaka ngamarta tiga cacahipun menika ingkang kula lados Raden Kudajaya Winarsa asmanipun menika ingkang saged ngaturaken pusaka ngamarta pramila kula badhe ngadosi Raden Kudajaya Winarsa mekaten Pawa Prabu. Wis ora bisa. Ora patut banget. Pawongan. Ana wigati apa Prabu Baladewa? Lah kok kowe jangkar karena Temandura? Apa abang ora urung dadi musuh? Yen pancen arep mondhong putri Ndarawati kudu iso nglangkai wandane Baladewa. Tak ladeni sak budimu. Kacarita pangampun Prabu Baladewa Segiong ngrangsang anggane Sang Kudajaya Winarsa ing kono nampa kemanden katrajang maruta kontal dawa tebe. Aja takon dosa. Mati dening Temandura. Wah! Wah! Aja takon dosa. Wah!